Warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mang Legini keluarga sederhana. Iki pemirsa yo iki mang mae lagi bar mulai adol telo. Lah iki mang berhubung bakule buah dadine yo ngenteni iki wis bali. Lah terus mae ape lanjut iku pemirsa, soalnya kan montore mang kuncine poklek. Dadine arep nenggone tukang dandan kunci pemirsa. Yasmin iki buka pora. Jare pake bengi-bengi bukake ngoyo ngono pemirsa. Dadi iki mae ape mencoba. Ngertiku ki sore soale. Ya wis pemirsa iki mae cepet-cepet ya mau. Lho kan mang sampe engko klambi mang tek masalen kuwi, Mas. Apik mang tek masalen kuwi. Hah? Iki. Astagfirullah. Apa pabrik iki yo pemirsa, sing beneri. Iki mang mae wis telepono karo bapake. Pandange niki tiange tesih dahar teng taman. Taman ngarepe rumah sakit Teguh pemirsa. Jadi iki mae sambil nunggu apa itu some mbok es doger. Es doger siji somene sak porsi ngono. Es doger es apa le? Es wis apa? Pokoke es doger siji somene 5.000. Satene kene ya. Aku kawan nyebrang. Mama sik. Oh sik ah. Ya HP-ne mgowo. Terus rame kok. Gak wani nyebrang rame. Rame pemirsa. Bae lah. Hah? Kae rono. Kae lu rono wonge, emang roh mlaku. Wes. Rame yo iki. Banter. Kae lho nek motor kok. Aku wedi. Wes. Es doger di bapak. Nah, begitu. Apa ya? Doger satu. Sama pedalnya. Wis pentolnya pentol 2, Pak. Kasih mboten. Mboten. Mboten apa? Mboten apa? Es ya. Heeh. Jere bengi-bengi es. Awakmu aku pilek kok. Terus jam pinten panganan iki nambah? Iya, jam pinten. Oh, oke. Berarti pun dalu ya. Wis bengi jam pira ya? Jam 8:30. Masyaallah kok 8:30. Tak pikir jam 8 pemirsa. Boleh wis 8:30. Oh, nganu. Kayak ngono le. Aku masak es mutiara.
Ini guys, es doger. Luber. Tahu. Tahu. Aku tahu ora. Oh, petok doyo, Pak. Iki ngrepoti. Kok tahu aku yo kok petol kabeh. Nang yuk. Udek sik oleh. Udek sik kuwi. Berapa? Ada roti ini. Kok. Anyep kok. Kumang awakmu sing pengen. Buat Kula sing setunggal mengke mboten usah ngagem kuah nggih, Pak. Sing setunggal mboten usah ngagem kuah. ini sambal. Nggih, cuma mboten disukani kuah. Nggih. Nek sing niku mpun. Segede mboten. Pripun? Segede mboten lagi kuah. Mboten. Nggih, ibaratnya disukani sing dingge ngulet ngoten niku mengke. Nggih. Seger sih. Hah? Enak. Emang aku. Enak roti ini. Yo. Hasilnya udah telo lagi, Mang. Tiga jajan. Tiga dandan kunci. Nek greges mirsa wae, udah telo gimana bae. Aboten pemirsa, biasanya kan ora tahu mangkul apa telo. Lah iku mangkul telo bobote 43 karo 53. Dadi awake jarem kabeh. Soale ora pernah. Lah bobotku mau 56. Tak aku ya, Bro. Tak aku. Sambal, Bu. Nggih. Kali kecap. Lah ampun, sukane duduh kedhik nggih ngulet niku, Pak. Sekedhik mawon. Nggih ngulet sambele. Bon. Pinten, Pak? Ini wis datang. Mari sare kono. Dokol bojone. Wong iki rawani nyebrang wong marah iki. Oh. Wes. Nek Mas endi? Sambil nunggu pemirsa yo karo ngenteni bakul dandane. Iki wonge wis tekan pemirsa ya. Dandange tutupnya sampai jam 9. Berhubung iki mang mae radi telat ya mboten napa-napa nggih, Pak. Alhamdulillah sesek. Niku wau bapake ngebelke.
pemirsa. Jadi sanjange stoke tekane dina Kemis. Yo mae wis gak sabar, mending saonone lah. Onone iki kaceke yo lumayan. Bahannya kuat, Pripun, Pak? bahannya boten plastik. Nggih. Nggih. Kenapa sih plastik? Ini pecah. Dan ini mesti kabeh sedaya wis Pun iki, Mas. ampun. Loh, cepet banget. Media. Berapa, Mak? 60. Matur suwun. Oke pemirsa, dapat kortingan. Dewa sanjange 70.000. Berhubung dengan kucingnya baik hati, di korting 10.000 pemirsa. Oh, cepet banget. Makasih. Matur Oke, suwun. Pak. Plastik kata iki kadang kan pecah. Oke. Iki bedone iki pemirsa, iki plastik cuwil. Terang nggih, iki mau nggih cuwil kok plastike. Nggih. Matur suwun. Iki pemirsa diweni contone sing bahan besi karo sing bahan plastik ning ngene iki aman. Iki lho, iki kan contone plastik, dadine iki coklek pecah dadi kaya ngene. Iki geti bar pecah, kene putul. Ini sekalian untuk babaksone bapak-bapak niku wau sing ngebelno kalih bapake. Yang sadean dadine coba. Bismillahirrahmanirrahim. Enak betul ya. Enak. Bakso boleh yo. Oh ya, kok bakso cuma mini. Bakso tapi cilik ngono. Apa mulai ha? Ini pemirsa yo. Tapi pemirsa apa nama? Lumayan kok. Lanjut di rumah ya pemirsa. Mak wis tekan omah. Jadi gimana kronologine isi kaya ngono pemirsa yo. Kuncine nek dua macem. Regane kimang sing atom kuwi sekitar 40.000. Lah sing mesti kabeh mang 70.000. Berhubung mae ki mau kan dikandani nek pengen sing model atom dikon moro neh sesuk ape digolekno ning gone rencange ngono nek gak Kemis. Lah aku yo mikir, lah motor iki dadi nggo mregawe kok disemoyoni Kemis. Dadine yo sak onone delalah ki mang onone
kunci sing wis sitok mau pemirsa yo. Dadine mae langsung dikei kurtingan 10.000. Maune 70 dadi 60.000 pemirsa. Wis kena. Wis iki wis bisa pemirsa. Jajal di kowe iso ora ndi? Dipraktekno ndi? Dimang Pak balik pemirsa buka. Dicoba. Ndek mang Pak iso pemirsa. Karek Mas Andi iki iso ora? Iki joke. Aja mbok paksa. Oh gak rara yo. Iso ya. Pak mang balik. Ayo, Model iki ketok iki dinggeng. Alah. Ndah. Gak ngono kok. Nah. Iki buka joke pemirsa. Soale joke iki mbukake yo saka kene. Dadi nek iki sempal wis bingung. Wis nyeselne. Bisa ya. Wis. Nah, wis kok kena. Oh, iso no. Mungkin apalno trike yo, Di. Gak iso neh. Gak iso neh. Gak iso neh. Wis. Bisa. Pemirsa yo wis dipraktekno karo Mas Andi. Kadang yo iso, kadang ora pemirsa. Nek mae malah ra iso blas kuwi. Kuncine angel. Ya wis tak tutup sak menahe videone mae dina iki. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Family. Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyu kali. Agung koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malegini Family.